biar telu Mas gak turu ya gak melek glontung ngisor asem gak ayu ya gak elek tapi lutung kena gawe tombo adem iku ngono bojoku dhewe songo ambune sedep ngomong bus boleh tidak tadi gawe tapi di follow up karo tokoh politik kita sing disengkuyung karo tokoh pemuda mula proklamasi isok dikumandangno Jakarta karo Insinyur Soekarno kelawan Bung Hatta. Kula matur nuwun kalih Pak Sumanto bengi niki sampean sawarga sampun maringi kula rejeki liwat nanggap Budi Wijaya lak ya bengi niki kula dongaaken muga-muga murah
Sumanto iki kepala dusune dasar wong ganteng cakrak wibawane sore sampai bengi tak lemai sapa ngerti kok mari dagelan aku disangoni dhewe BS sapa ngerti tapi sangone matur nuwun disangone nggih alhamdulillah tugase dagelan niku menghibur ayo Cak Amrit dagelane akeh Abang nomor 1 aku dewe melok lomba nyanyi lagu iki mung lomba seneng aku kicau mania lagu pilihanku gaspol jangan dadi andalanku kicau kicau mania gaspol dangak gaspol dangak digaspol dangak kicau kicau mania kicau mania gaspol dangak digaspol dangak gaspol rantang nyang oleh ngegas kebanteran kenal pote coplok masalah ya Pak Sumanto ini masa gak ngerti ya sampai kepedosan nalpot alah sejak lorong sapiro Cak Cak jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi saiki
Ate gendeng arek iki, Brek. Cok. Cok. Wah. Kakean mangan rengginang arek iki. Cok. Saya mbek nyanyi. Arek. Lapo ja lapo lapo. Kebagusan kono kon. Kebagusan lapo? Jentat jentit nang kono. Aku nyanyi ke wis mari. Apa nih wis mari? Lagu kula wis mari. Lah bakon mari Bang, ndak gak ngurus. Lho. Nyanyine wis mari wis entek. Sapa nyanyine? Aku mau. Wis entek. Iya. Lah rumang sama aku lapo? Kon lak jogeti aku nyanyi mah. Lah lapo sapa sing jogeti kon? Lah kok nyanyi caping gunung kan kok. Aku jogeti musikku dhewe iki lho, Ndak. Kon gawe apa iku? Iki apa iki jenenge? Apa lek ngarani rek? Hah? Walkman ah. Ultraman jarine. Walkman. Lah Walkman utawa Jerset iku. Genset kakekmu ngono ah. Sing model Genset iku metu setrume gak nyetrum muntumu iku genset. lho lah lapo? Iku jenenge headset. Headset. Ya, Aku nyak lho, gek enak lagune. lagune enak ta? Enak. Berarti kon mah gak joget Oh, lah sapa sing njogeti lagumu? Nek enak lagumu. nyelang apa aja? Kon kudu arep Iya, nyelang. titik ae. Kudu arep. Iya. Oh, enak so. Iki gawene apa ngene, Cok? Matamu iki lho, yo kecekopeng lah apa cangkemmu mbok kei. Lek Cengkop. Ya apa sih? selantek lagune gombloh. Lu iya, Cok. Enak so. Enak so. Iya, Oh, enak ya. Oh, enak, Cok. Masa enak so? Oh, enak pol. Lek kon niku ganteng tapi kocluk so. Alah apa kok, Cok? Kon niku bento kon iki njogeti apa? Iki Iki apa? nyanyi lagu. Oh lagu apa wong gak ono apa-apane. Iki lho gak ono kabel gak ono bojok. Kon jare kecak, Walkman-Walkmanan. Tak kaplok pisan kon kok. Lek pisan ngene gak apa-apa paling iso. Lo jenenge lagu iku enak ae. Lagu dangdut, pop, roncong, semua lagu itu pasti enak. Tujuannya menghibur. Menghibur masyarakat utawa penonton. Lah iya apa maneh iki nang Randu Songo. Randu songo Langganan. langganan masyarakate kompak, Iya. wargane ya gotong royong. Luar biasa. Luar biasa. Jos. Jos. Kotos-kotos. Kotos-kotos rumah samu keringet ta. Iya, jos. Termasuk iki buah dari kepemimpinan seorang kepala dusun sing nggo Randu Songo. Pemimpin yang dihargai masyarakat, jadi teladan masyarakat, ngomong apa ae mesti diturut. Iya. Yang iku Pak Sumanto iku. Kepala dusunnya kan Pak Sumanto. Kenal aku. Lho kenal kancaku ya Pak Sumanto. Pak Sumanto iku. Wargane dikandani sembarang nganut, umpama tarian kena pira-pira ya nganut gak wani bantah so. Wargane iki nganut karo Pak Sumanto. Nganut. Krana sungkan, Ora. krana delok pimpinan. Ora. Lah kok nganut? Wedi. Kok wedi? Lah wedi dipangan sih so. Kon ngomong dipangan Pak Sumanto maksudmu apa? Kon gak eling kasusé Sumanto sing gawe gegere Indonesia sing mangan menungso iku. Lho, wargane saking wedine dipangan so. Iku Sumanto nang kono. Nek dudu Sumanto iki. Sumanto kene iki wonge apik. Wonge apin. Lho, temenan. Turu. Andi wong. Masalah mau nanggap lodro kok ditinggal turu to Sumanto. Ora mbek sing nanggap kok ngono. Mbok ya diajeni, diregani. Piro 250 ta? Kakekmu kon prasamu nyang sapi to. Iki wong masyarakat Randu Songo guyub rukun wonge cara menghormati ludruk iki luar biasa so. Oleh nyumanggakno ludruk luar biasa. Luar biasa. Begitu rombongan ludruk, ketua ludruk Abadi Di Purwanto teko beserta istri. Iya ya. Langsung dipapak so. Dipapak. Dikalungi kembang. Lu. Masyaallah. Dikai kembang. Gak trimo ketuane ludruk. Iya. Tanda-tanda sing ayu-ayu teko padha dikalungi kembang. Lu. Gilir aku teko njojlok rasul. Iya. Aku langsung dikalungi kembang so. Berarti ngurmati awakmu. Wong sak pote kok. Kan dikalungi sak pote. Hati aku mari dikalungi kembang sak pote mlaku dulu.
ero nek kon iki dagelan sing luar biasa. Lho ngono ge gak trimo so. Wong Randu Songo gak Wong trimo. Randu Songo oleh luar menghormati biasa. Lodrok. Lodrok teko disangoni sak kresek dang. Lu. Isine ana buah-buahan, ana anggur, Ana kelengkeng, manggis, oleh sak kresek dang. Randu Songo, Cok. Ibu aku dikei 2 kresek so. Pira? 2 kresek. Cok, Lah, kon budal bareng aku. Iya maksudmu Urip enak, susah seneng ya ambek aku. wong loro. Kabeh didumi sak kresek gang. Lah, iya. Kon kok 2 kresek. Lho. Wong aku trimo dikei ya tak gowo sih so. Serakah berarti kon niku. Serakah matamu apa dikei kok serakah. Lah kudune kon yo gak gelem mboten Pak Sumanto setunggal mawon lah ngono. Wong dikei kok gak gelem ya gelem rek wong dikei adake. Lah kon krong kresek aku sak kresek. Kon mang dikei ya rupa apa? Aku oleh manggis. Aku 2 kresek. 2 kresek oleh apa kon? Blimbing 8. Masalah so. Kon sing goblok. Lah kok iso goblok? Gak mungkin ngeke blembeng bolo wong Lah. kene iki wong sugih. Gak- Iku mono jenenge anggur ijo goblok. Anggur ijo kakekmu kuno ah. Wong tak jajal tak yakini lek anggur ijo. Tak jajal tak jopo situ akaremu dak aku ngiyer-ngiyer kekecuten. Masalah Bu Sumanto keliru berek mah jagane nggih jangan asem dilumno aku. Tapi Pak Sumanto wong luar biasa. Luar biasa so. Kon mang nang omahe. Mari kepedhok kene aku dijak mampir nang omahe. Jawane koyo ngono lho. Persiapane Pak Sumanto luar biasa. Pak Sumanto. Diarani jajan nggo terase tumpuk so. Jajane nang teras tumpuk-tumpuk. Tumpuk Digawe jagane bengi iki. Jagane Lodrok. Iya. Aku terus dijak mlebu nang ruang tamu utawa bali so. Nang balene. Nggo ngono ya semono uga so. Apa? Beras tumpuk. Digawe jagane bengi. Jagane Lodrok bengi iki. Pak Sumanto Jos sayange wonge turu. Barang ngono aku kebelet pipis saya eling-eling perjalanan jauh. Iya. Aku pamit nang Bapak tumeteng wingking. Monggo Pak Ucok. Langsung kon nang Langsung mburi. nang kamar mandi. Iya. Masalah nggo kuno ya tumpuk so. Apane, Cok? Kum-kuman gombal. Kok enyek kon ya. Lho, kok ora kok ngenyek. Tak takon ambek Bu Sumanto, kok dereng dicuci, Bu? Badhe kula laundry. Dilompokno dhisik lek wis akeh dilondri so. Iya, Pak Sumanto iki termasuk memberdayakan masyarakat. Ana sing buka laundry, dadi bojone gak oleh umbah-umbah dikon laundry. Cek oleh kaya wargae. Bener iku. Iku kate dilondri tak lali wong. Kok niku ya ngono niku Pak Sumanto wonge. Pak Sumanto. Heeh. Sing iki bae Pak Sumanto dudu. Sing ndi? Dudu. Aku mangaku Pak Sumanto saiki dudu. Kon mosok karo Pak Sumanto. Karo. Nih. Tak tutune Pak Sumanto. Ganti Pak Sumanto. Iko lho Pak Sumanto iko lho. Iko lho Pak Sumanto. Ndi kudungan iku? Sing gawe jilbab abang iku. Kok kate gendut. Pak Sumanto rumah sampe wedok tak kudungan. Pak Sumanto iki mang wonge sibuk, wonge repot. Mula nang kene mau gak sempat ngekeki sambutan. Gak ono sambutan mergo padet acarane. Acarane padet Pak Sumanto sangat dibutuhkan nang dasa kene iki. Ngono lho. Terus mulane iki mang Pak Sumanto titip nang aku. Titip nang awakmu kongkon Cak Rasa tolong sampean wakili kula sambutan teng sambutan Lodrok. utawa pidato. Digawe warga Randu Songo. Oh, gampang. Ngekeki sambutan. Ya. Aku takon. Ya kon ya kenek, aku ya kenek. Ngono ah? Iya. Alah. Sing jelale awakmu ya awakmu lek aku ya aku kok ya. Aku takon. Nek kon ya gak apa-apa. Aku. Ya. Alah. Kon iki sing jelas kok. Aku ta awakmu. Gantian ngono ta? Gantian. Ya wis kon dhisik. Aku dhisik ya. Ya. Lek aku dhisik cangkemmu mingkem. Ya ampun. Lambemu mingkem. Wong cangkem-cangkem Pak Sumanto iku ngerti lho ya. Apa? Kasun kok kene disegani wong. Disegani wong. Kon nek wis ngomong wakil Pak Sumanto, ana mblesete Pak Sumanto melok wirang. Dadi sambutan sing jelas sing apa. Gampang. Lah iya. Wong biyen dadi polo ya aku sing dadekno kok. Dadi apa polisi apa? Lah, Polisi apa?
Pak Polo. Dadi polo lho. Lah ya dadi Aku sing dadekno biyen. ya apa dadekmu? Tampleng-empleng to tak buanting nang lemah. Kosok yo apa len Kon gawe gaplek katene. Sambutan so. Iya. Selamat Mantan santri lho. Pak. Mantan santri. Mantan santri. Pak Sumanto. Lho, santri. Lho, kon kait kondo. Jebolan tebu ireng lho. Lah lha kok ireng so? Mari kobong goblok. Jebolan kono wong iku. Pondok. Termasuk awak dhewe salam. Ya iya. Ngarepe salam iku salamul kalam. Salam minangka wiwitan. Oh, salam. Heeh. Pemane kene dulur-dulur kene akeh sing muslim. Salam minangka apa? Minangka wiwitan. Lek kok kene salam iku panjak. Papane ristalan. Nek kon durung mangan dhisik, nang kono disiapi panitia. Iya. Jajan mangane ditokno kabeh ya. Engko Pak Salam kon nang kene sapa jenenge? Pak Sumanto iku yang ngrungokno, ndelok teko YouTube. Iya. Aja sampe engko gara-gara ikumu kon wonge boleh elek. Wah. Lah sambut aku kapan so lek kon ngecem sae? Ayo sambutan. Sambutan aku dhisik ya. Ya. Selamat malam. Lah apa iso? Kon niku PC ta ya apa? PC ku apa? Jenenge lodrok kene iki nang kene iki bengi ya wis bengi lah apa nek selamat malam iki. Oh iya ya. Ngono jare Kale selamat malam. Ja. Izinkanlah. Kon niku kate gendeng ah. Lah apa gendeng? Pak Sumanto setahun sebelum duwe gawe iki wis nulis izin nang Polsek. Izin nang pol. Iya. Lah apa kok njaluk izin maneh? Izin gak oleh iki. Terima kasih. Kon dikeki apa? Durung dikai apa-apa. Lah iya kok muni terima kasih. Bayarane dorong kok. Ya, Kok iso tak gak kon niku, Cok? Sambutan kok gak oleh terus. Kon sing iso Sing ngene lho. ngapa wong kon rusuh ya? Mantan pemimpin kok koyo ngono. Ayo, kon. Ini lho sambutan niku. Ya apa? Bapak-bapak, Bapakmu. ibu-ibu, Ibumu. adik-adik, Adikmu. kon yo melok ngresek kae kon kok. Lah kon yo ngono kok. Kok iso ngarani kon ngribu tak gak kon iki? Gak sing temen so sambutan sing temen sebagai wakil dari Bapak Sumanto ayo. Lah iya. Malam hari ini Sing ngarani meni ya sapa so tanggapane ya saiki nggo randu songo. Saiki so lapa Dik? di sini Lah ya nggo kene so, nggo kene. Sapa sing ngarani nggo lakar dawa? ya ampun. Saya sebagai manusia biasa. Sing ngarani kon demit ya sapa? Kon ngriwu ae apa dadine? Ribut. Wong kon iki lho pidatoku sing lapo kon kondo lek manusia biasa. Masih sing nonton ya manusia biasa. Kita ya sebagai manusia biasa. Lapo adik kondo-kondo. Ngene aja. Timbang kon karo aku tukaran. Lah lapo? Kon sing sambutan, Heeh. aku sing praktekno. Berarti kolaborasi. Oke. Ayo. Gundi. Kene gak apa? Kono gak apa? Ya kene. Wis ah, banter Wis. aku. Banter. Halo. Anakmu nang mburi. Mburi Gundi, kene. Iya. Kon Yes. sambutono aku sing praktekno. Kon sing merat. Heeh. Bapak-bapak, ibu-ibu, saya ucapkan selamat malam. Dan pada malam hari ini saya saudara-saudara, lek keliru goblok. Lah saya iku nang kae lha apa kok? Lah iya. Lah iya. Dan pada malam hari ini warga Randu 9 Randu Songo. ya Randu Songo menanggap Lodrok Budi Wijaya. Dan pada malam hari ini didukung oleh presiden-presiden cantik yang luar biasa, Mbah Heno. Dan Bapak Sumanto pada malam hari ini kesusu mulih tidak menunggui Lodrok Budi Wijaya, maka dari itu sinunggui mebogang tok. Aduh maaf saudara, di Randu Songo banyak nyamuk. Jadi saya keplak-keplek. Untuk itu kalau banyak nyamuk, aduh lamu elek nyokot gatel saudara. Aduh gatel lamu nyokoti kaya pinggir gunung nyamuk nyokoti iku nang keliru. Kalau banyak nyamuk belilah obat nyamuk di toko Madura.
dan maaf saudara, batuk. Batuk, batuk. Bilek saudara. Aduh, karena tidak membawa tisu saudara, kelambiku gawe lap, cibrat kabeh. Bapak-bapak dan ibu-ibu, aduh, kok gatel aku. Aduh, desa, le aja mlakrak ngono goblok. Oh, batuk pilek kita harus menggunakan obat PPO utawa pakung biar pileknya segera sembuh. Asik, jedap. Keliru goblok, iku nang motor. Lha picek mataku iki kok. Maaf saudara, karena saking pileke gampang gerabak nang moto-moto. Oh kok cik akeh rek. Lek terlalu banyak nang mau cangkem. Aduh, jauh kon tumon ngekei papung nang cangkem nang mripat. Kon niku niat mateni aku ta ya apa kon? Artine sambutan niku gak iso. Gak iso ya apa? Dobel-dobel ya gak iso. Gak iso. Iya. Apa maneh ngene, Cok? Ya apa? Iki mau Pak Sumanto iki mau WA nang aku. WA nang awakmu. Mas, engko iki ludruke aku njaluk apa iki drama Utawa lakon. Tempo dulu. Tempo di zaman dulu. Drama Siti Nurbaya. Terus pelakune sapa ae so? Oh. Iki begengge moro seneng liwat. Loh, sedih kamu. Oh, sedih iki wae kebayangan tak durung kok sedih. Saya mau pulang tapi nggak tahu arah. Gak tahu apa arah. Bingung. Arah kakimu ngono. Saya mau jalan-jalan lewat sawah-sawah, tapi aku takut ternoda. Dinoda. Ketoke arek iki wedi kena cet. Mandek maksudnya dinoda iku diperkosa iku lho, So. Aduh, Diperkosa. ini di lapangan di sawah kok banyak suara tanpa rupa. Entut. Rupangsamu aku nito ta. Kon iki ngomong apa sih ta, Darmanto? Tok. Kon ngawur kon. ngawur ya apa sih? Wong arek wis brai koyo ngene kon celuk Darmanto. Wedok. Ngawur kon. Wedok. Masalah garus so lek wedok. Kok Darmanto, celuk sing apik. Sapa? Mas. Lho, Mas. Kon niku ngawur wong wedok ngene celuk Mas. Kene. Celuk apa? Iki wedok aja celuk Mas. Celuk apa? Braine menor masal. Gus, janggute mbok yo dikerok dhisik lek kate metu. Apa? Janggutmu lo kerok dhisik lek kate metu. Gus matamu ngono. Lah apa? Om. Kon tekon ndi? Saya tidak bisa menjelaskan tentang kedatangan saya. Oh. Ana apa nek kedadean? Tidak apa-apa. Lah terus? Ya tidak apa-apa. Kok tak kaplok. Kon nek gak kadenan ndi? Saya mau ke pasar, Pak. Kon nang pasar? Iya. Kon duwe duit? Gak duwe. Lah gak duwe kok nang pasar? Ngemis bae. Nyopet, Pak. Kok nyopet? Kon timbangane nyopet kon melok aku. Kemana, Pak? Lho, iki mang Pak Sumanto njaluk drama Siti Nurbaya. Ya, Bayarane wong situk 30 juta. Hah? Pak sapa? Pak Sumanto. Endi wonge? Mulai jare. Wonge bali. Wong yang mirsani saka omah. Live stream apa? Live strongking. Apa Live streaming. Live streaming. Aku iku peranan penting Budi Wijaya. Loh. Ojo maneh Siti Nurbaya, Siti Nurbayang, Siti Nur Springbed, Siti Nurkah. Ka ono iku Siti Nurbaya, drama nang daerah Palembang kono lho. Ya iso. Apa? Legenda daerah Nang Sumatera. Ngono. Perane ya apa iso? Ya berhubung aku kan wedok di Iya. antara kon berdua. Aku Siti Nurbaya. Kon. Iya. Kon dadi Siti Nurbaya. Iya, Cak. Perane sapa iso? Ono Samsul Bakri. Samsul Bakri. Ono Datuk Maringgi, ono Siti Nurbaya. Iki Siti Nurbaya. Siti Nurbaya. awakmu Aku sing ganteng ngene ya Samsul Bakri, Cok. aku tiba apa iso? Kon dadi kere. Kere.
Ngerakati jindokmu ngono. Apa Siti Nurbaya atik Kon iku dadi Datuk Maringgi. Ngono lho. Kon Datuk Marinti. Hah? Datuk Marinti. Kira-kira cocok ya aku Datuk. Cocok kon. Cocok kon kandhan. Tadi Datuk Maringgi. Nah, ceritane kon nguber-nguber Samsul Bakri. Samsul Bakri. Wong duduk kate nyolong Siti Nurbaya. Oh. Siti Nurbaya biyen pacare. Pacare. Mbok peksa rabi. Ngono lho ceritane. Lah saiki kon ketok Samsul Bakri mangkel nguber Samsul Bakri. Dimulai Samsul di- Bakri melayu nang omahe Siti Oh, Nurbaya. dimulai dari rumah Siti Nurbaya. Iya. Bagus. Oke? Oke. Kon dadi Siti Nurbaya. Kon nduk kene, dadi wong wedok, nyapu-nyapu ta apa ngono. Wedok ta? Yo, aktingmu kudu sing apik. Aku iki wis bengi. Memang sengaja lawang iki gak tak tutup ya ana Pak RT mampir ya tak layani. Bi ana hansip mampir ya tak layani. Kon iki begenggek ta apa kon iki? Maksudnya tak kena kopi. Ya aja ngono wong wedok rek nang kene nang omah dadi ibu rumah tangga sing apik ngono lho. Ya. Oh, saya di rumah lagi masak. Barangkali dari keluarga saya ini mau makan sewaktu-waktu. Jadi saya siapkan masak. Siti Nurbaya. Lapo, Kris? Loh, kok Kris apa sih? Samsul Bakri. Oh, kan berarti Samsul Bakri. Samsul Bakri. Balik kono. Duh, Sok gantinya sok goblok ini kok. untuk bayaran. Aku malam ini tidak ada teman yang bisa diajak curhat. Jadi aku ngomong Siti Nurbaya. Samsung. Samsul. Samsul. Samsung rumah samu HP ta ya apa? Samsul Bakri. Tolong, kamu jangan ke sini malam-malam, Sam. Aku takut nanti dicurigai Pak RT. Ini apa ceritanya karepmu ya apa? Kau ditakon Samsul Bakri ada apa? Kamu lari-lari ngono lho. Kepada Samsul Bakri itu drama. Heeh. Kangen. Ngono lho. Samsul, Siti Nurbaya. aku sudah kangen, Samsul. Aku juga. Aduh, Samsul. Urung ngono cak. Kon iki menungso tak nyambik jane ngono. Yo gak atik ngono-ngono biasa ngono ae lho. Ngono kok gak ngono. Ada apa, Samsul, malam-malam? Ngono lho. Kamu datang ke sini. Heeh, keselingno aku dadi bojone Datuk Maringgi kono jok rene ngono lho. Aku sudah menjadi istrinya Datuk Maringgi, jangan kamu kesini Samsul. Kalau kamu kesini aku malu. Aku sebagai wanita harus menjaga kehormatanku. ngomong dhewe po cangkemmu. Diangele. Bahkan gak iso. Saya sebagai istrinya Datuk Maringgi, Heeh. saya sudah tidak bisa menerima cintamu lagi, Samsul. Siti Nurbaya, Iya, Samsul. aku tahu cinta kita sudah terpisah. Oleh karena ini kira apa loh kon iki lho? Rumahnya aku ngomong lho. Kita sudah tidak bisa menjadi satu. Tim memang tidak bisa menjadi satu. Kamu harus tahu, Sunatmu bareng. aku dikejar-kejar oleh Datuk Maringgi. Kamu? Iya, mau dibunuh. Dia masih tidak mau kalau aku hidup. Dia takut nanti aku merebut kamu lagi. Samsul, Iya, Siti Nurbaya. ibarat kamu sakit, saya juga sakit. Iya, iya sayang. Ibarat kamu stres, aku juga stres. Betul. Ibarat kamu gila, saya juga gila. Tamu ngono ah. Kamu jangan khawatir. Karepku apa takon ngono lho. Maksud kamu apa? Cok ndolok liyane po, Cok. Aku pinter, kok goblok kon iki Yan. Ngono iku nang. Njaluk tolong. Iya, dramatisir. Nah, iku. Maksud kamu apa, Samsul? Aku sembunyikan aku tolong. Hah? Hari ini saja sembunyikan biar aku lolos. Iya, mepete cilik tak singitno kon gede are. Apen-apen aku lebokno apa ngono lho. Samsul, Iya, Siti Nurbaya. memang suami saya itu memang kejam. Betul. Kalau kamu Ketemu. kalau kamu kepenuk, kalau kamu kecemuk, aduh, kalau kamu kepenyi, loh, kamu kadinyi, loh. Kalau kamu ketangkap, Kamu ketangkep, kamu bakalan dibunuh, mati. iya. Kamu akan saya lindungi. Betul. Kamu Aku sembunyikan di mana? siliten di situ. Siliten. Aku sembunyi. Kok siliten? Sembunyi. Aku di sana. Di sana saya. Jangan kasih tahu kalau Iya, Datuk Sul. Maringgi kesini ya. Iya. Terima kasih Siti. Aduh. Tolong di situ.
Kamu jangan bersuara ya Samsul. Ya, ya. Samsul. Siti Nurbaya. Nurbaya. Siti Nurbaya kok. Siti Nurbaya. Ya apa gantiin mentok kae? Siti Nurbaya. Kamu sudah menjadi istriku, tapi kamu berani-berani Aduh. selingkuh. Mas, saya minta maaf. Kabar selingkuh itu dari mana? Buktinya apa? Dia ngomong kena-kena muncul nanti gitu. Siti Nurbaya. Iya, iya, Mas Datuk Meringgi. Datuk Maringgi. Datuk Maringgi. Datuk Maringgi. Saya melihat dengan mata sirah saya. Mata kepala. Mata kepala saya sendiri bahwa si siapa tadi? Siapa sih namanya? Samsul Bakri. Samsul Bakri masuk ke rumahmu dan kamu sembunyikan. Tidak. Suami saya tetap berbakti kepada suami saya. Nurbaya. Maafkan aku. Tunjukkan di mana Samsul Bakri. Tidak tahu. Di mana? Tidak tahu. Di mana? Tidak tahu. Di mana? Ayo tunjukkan. Tunjukkan. Ha? Di mana Samsul Bakri? Cancok remek cok. Loh, ceritanya yang ngono. Ceritanya ku ngono goblok. Siti Nurbaya kok meso. Unyang-unyangku ditapo are. Iku jenenge drama. Ceritanya ngono sok kandhane sok. Ampun Datuk, Tanggapan durung mesti aku bocor goblok. Ceritanya ngono. ceritane ku ngono. Iki repot kon. Kasok. Lho kaya saya apa? Tak kon. Aku tadi Samsul Bakri. Hah? Tadi Samsul Bakri. Samsul Bakri ku lanang. Gak apa-apa aku ya lanang. Oh, Kadang aku jalan. Sir, aku tadi apa? Siti Nurbaya. Aku. Kon panjat. Panjat Datuk Maringgi. Ayo. Ayo kon. Kon cerewet kon niku. Iki tasih. Aku Samsul apa? Siti Nurbaya. Iki kan gawe iki. Samsul Bakri. Kayak kul nenek kok. Kayak kul nenek kok. Lembengan kon timbang aku. Lah wedok suarane gak ngene prasamu. Oh, sudah lama menjadi istrinya Datuk Maringgi. Kenapa dulu mantan pacarku nggak kesini? Apa sudah tidak merangos lihat aku? Siti Nurbaya. Siti Nur Sawi. Siti Nur Kangkung. Aduh lah. Ajenono aku Samsul, aku gagal ini. Loh, Kau Samsul Bakri ya? aku Samsul Bakri. Oh iya. Tok tok tok. Tik tik tik, Duk duk duk. tik tik tik, Tok tek tik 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 duk tik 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 tik. Lah apa kon malah kontekan. Mendayo dah ngomong-ngomongan ora ceritane jan nada. Oh iya iya, ayo. Siti Nurbaya. Mas Samsul, kenapa kamu kesini? Kamu sudah tidak muhrim lagi dengan aku, Mas Samsul. Jangan kau kesini lagi, Mas Samsul. Aku malu, Samsul. Sabar. Kemarin cak yo apa kon? Lek. Mas Samsul jangan kesini. Mas Samsul jangan kesini, aku takut. Tidak bisa. Saya kangen sama kamu. Kok kangen kita sudah tidak ada hubungan, Mas. Tetap masih nggak ada hubungan. Aku tetap mencintaimu. Tapi jangan, Mas. Kamu kenapa kesini? Aku kepingin Nyi. Nyi ya apa sih kon? kepingin sayang sama. Kon iku wedi diuber-uber Datuk Maringgi blok. Lah iya. Lah iya kok nyi. Lho, maksudnya nyi iku wedi artine. Iya. Basa Sumatera nyi iku wedi. Kamu kok kelihatan ketakutan, ada apa, Mas? Tolong, aku sudah terlanjur di rumah kamu, Siti. Iya. Sembunyikan aku, Siti. Oh, kamu takut sama siapa? Datuk Meringgi. Mri kakimu ngono. Datuk Meringgi. Maringgi. Ah, Oh, suamiku. Suamimu. Kamu dikejar-kejar. dikejar. Mau diapakan? Mau dinodain. Kon iku lanang goblok. Mau dibunuh kalau aku masih hubungan dengan kamu. Kamu mau bersembunyi? Bersembunyi. Sini sayang, tak sembunyikan di sana. Di mana saya? Kamu di situ. Di situ. Bunuh. Hah? Mlebu jeding. Sini ya. Ya.
mek keblek sih. Wis nang kono. Ayo Datuk Maringgi mlebu. Sojo nempel. Kok nempel bukan nemen goblok. Siti Nurbaya. Datuk, ada Kamu apa? sadar sudah menjadi istriku? Aku mengerti, Datuk. Tapi kamu berani-berani memasukkan seorang lelaki ke rumah. Aku nggak pernah memasukkan laki-laki ke rumah. Tadi saya mengejar situ si Samsul Bakri. Ngomong apa niku? Mengejar Samsul Bakri. Samsul Bakri. Masuk ke rumah sini. Aku sudah nggak ada hubungan dengan Samsul Bakri. Tapi nyatanya Samsul Bakri di rumah ini. Aku nggak pernah menyembunyikan. Tolong tunjukkan di mana Samsul Aku Bakri. tidak tahu, Datuk. Tolong tunjukkan. Nggak tahu, Datuk. Kalau kamu mau menunjukkan akan kubelikan mobil kamu. Kalau mau menunjukkan, Saya belikan mobil sekarang juga. kalau nggak mau, Saya cerai kamu. Datuk, Ya. daripada kamu cerai, aku bambung. Lebih baik aku dapat mobil. Iya. Datuk cari siapa? Samsul Bakri. Nah, iku areke. Mana Samsul Bakri? Oh ini Samsul Bakri. Udah, masuk ke rumah. Mau nyentuh istri kamu? Ah, ayo. Mau kemana kamu? Mau kemana kamu? Saja. Apa? Apa mana ta? Aku tadi Samsul ketemu pisan. Lah kau iki repot. Cerewet kon niku. Kena. Aduh, kena. Lah, Kok kau jadi jadi tadi apa? apa? Sain Qadir. Sapa jeneng? Datuk Maringgi. Datuk Maringgi. Jenenge Arabe Sain Qadir. Datuk Maringgi. Aku tadi Datuk Maringgi. Aku tadi apa? Yo kan tadi apa? Lu kok sarip? Pancet dadi. Aku pancet. Dadi apa, Mang? Aku Siti Nurbaya. Aku Samsul Bakri. Aku Datuk Maringgi. Kon milih sing menangan ya. Aku nyoncor. Lah ya kon milih sing dadi menangan. Ya, Pinter arek. Keliru kon. Iku nggone Samsul Bakri, topine Europono. Oh, ngono. Ha. So, kon dadi Siti Nurbaya, aku Samsul Aku Bakri. sang Siti Nurbaya iya. Ceritane kon lak wis seru sih. Heeh. Datuk Maringgi nguber-nguber ambek Samsul Bakri. Lah iya, terus kon mlebu nang Siti Lah iya. Nurbaya. Akhirnya Aku terus akhirnya terus konangan kan ngono. Menangan iya. Iya teng bareng kok ya apa akhir. Engko so. Lek Datuk Maringgi uber-uber Samsul Bakri. Oh, gitu. Samsul Bakri. Awakmu ambek aku siap-siap lenggis, pacul, celurit. Begitu Datuk Maringgi mlebu, biatok colong ngono so. Nanti masalah mayatnya nanti biar tak mutilasi. Iya. Ayo sing dadi Datuk Maringgi rek. Ayo, Tuh, Hei. Bu. Kamelo lho. Kamelo. Lho mlebu. Kamelo. Wayahe Datuk Maringgi. Datuk Maringgi lan Kamelo. Le Datuk Maringgi ku Kon wayahe Datuk Maringgi. Aku timbang kok linggis. Siti Nurbaya. Siti Nurbaya. Siti Nurbaya. Aduh. Siti Nurbaya. Siti Nurbaya. Ngene ae, Cok. Timbangane awak dhewe ngene kok gak urung gak dadi ya. Iya. Saiki kon ae tak dadekno penggawean. Oh. Kok lah gak nyambut gawe. Yo, makan aku kepengin ketemu kon wong loro ku. Aku nderek penggawean. Kayak kon dadi media kon saiki. Apa iki? Tak dadekno gawe penggawean. Dadi apa? Dadi apa? Dadekno golekane arek iki. Golekan terus. Kok didol? Didol. Iya. So, kon itu termasuk penipuan Lho lho. gak apa-apa. Aku gak elek. Penipuan niku nek konangan nek gak konangan niku gak. Aku melu aja iki, Jon. Iya. Kon kate merkosaan ku to. Moro sak kakekmu kuno ah. Aku coba geng-beng lho. Kok tak bisa kono. Le, kon iki tak golekno dhuwit, kon gak butuh dhuwit. Kon kate nodai aku gak. Situ-situ aja gantian, aja bareng. Meneng apa kaya oleh? Duwe. Dolono cok alat itu. Aku iki kok apano di, Murdi. Kali butuh dhuwit gak nyaur utang kon iki. Oh yo salate so. Hei, barang sampe tak buka kaya gardan. No, keliru goblok. Lalap. Iku lah helm iki nang ndi? Oke nah iki. Angel rek. Kon niku yo goblok. Susu penceng iki ono ta? Ki apa gawene?
Aku kok percaya apa sih? Iya. Kok Amerika apa tapi. Cewek sih jadi. Iki ya apa sih? Iki lho cok, sing dicajang cok. Oh, blok cok. Ngene lho. Aku dipercaya apa? Menengo ta sepenting dadi duwe. Ucok ya picek. Aku boneka cantik ta? Yo. Jarene ibu-ibu kok boneka santet. Salah bentuk. Aku oleh Mas Jono sih. Iki kordene sapa iki mangsa? Sarai iki mbok tutur kok kena cacar, Cuk. Ayo. Ana wae. Loke digawe. Lebono iki lho. Lebono kono lho. Kono lho. Ya kon sing lebono. Lho. Ok tak kentole kaya kentole wong nebang ngene. Koncoku mau iki. Tilamu ki lho. Ya apa sih? Bolongan iki lho. Nah, bolong ayo terus. Hadirin sekalian, innalillahi. Cok, monggo cok. Keliru. Kok percaya apa sih rek? Iya antene. Apa? Aku iki kok percaya apa sih rek? Heh? Nek cantik lho. Ayune kaya bedes. Aku gak kaya tanda bedes ah. Gak kono sapi, wis pantes kon koyo boneka cantik teko India. So iki lak wis dadi ya. Ya, Aku tak nang ngene cok, perapatan. ngene carane. Kon saiki nang perapatan Uring Nanom. Ya. Nang kono kabarno nang kene ana golekan didol. Golekan boneka cantik didol. Ya. Ya, asli teko India. Heh? Asli teko India. Terus aku mek dituku terus dinodai. Gak apa-apa mau golekane meneng wae. Aku tak budal ya. Ya, syarate ya, pokoke ana sapa nang kene, kon menengo. Kale obah. Kale obah. Sampai jam piro? Sampai yang kok kira-kira jam 8 awan lah. Mongko goblok kon ku yo an. Ngono ana wong nang kene, ate tuku awakmu kon menengo, kon tak dol. Ngono. Kon kudu iso nyanyi. Aku penting entuk duit. Ya iya, iki kono tombole loro. Nek tak patek kene, tet, iki nek iki tut, tet, tut. Nek tet iki kon nyanyi yo. Ya, sembarang. Yo, nek kene tut, Pak patek. Kentut. Pak tut matek yo. Yo. Durung. Apa? Cari tut mate. Lho, kok iku lho tut ini iki matek goblok. Pokoknya ana wong tuku awakmu kok kon meneng. Tak tawakne sing larang. Sing penting oleh duit. Oke? Bisa. Ya iso lah. Tes.
Tet. Tet nyanyi. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dipatut. Bisa ya? Bisa. Nah, mana? Mulai gampang. Tet. Boneka cantik tuh. Tet. Tuh. Tet suwe-suwe sombe. Lah wis ngerti ya? Apal aku. Apal ya. Pokoknya pokon diapalno wis meneng kok. Jenenge golekane ku benda mati, tapi iso nyanyi. Lah, paham? Boneka, siapa yang cari boneka? Ini. Aduh. Le, sampe apa kok kene iki? Aku wis suwe ndolek penggawean gak oleh-oleh. Sampe tak ewangi melandang aja gak payu wae sian. Landang. Iya. Pun sok nang kene iki lha apa? Lah iki Loh, kon tabrak ae kon niku. Apa? Lah iki wong gendeng nyalek. Wong gendeng kon iki ndelok kaya ngene aku abot-abote nyambut gawe angel. Aku budanan luar negeri oleh-olehku ya iki. Sampeyan gek kapan to cak kamu budal nang gone luar negeri? Lho, ya winginane dawa. Sarungku ya umekmu ya teko Surabaya. Lah, Teko Suru. Terus iki lha apa to iki? Iku boneka iki nek kepada wong wedok modele ngono. Oh ngene. Iya. Sik. Lah aku teko luar negeri asline iku, teko kene tak telepon tok teko wisan. Liwat online. Online. Iya. Tapi boneka luar negeri kaya uang ngene ya. Lho, iya kaya uwong. Itu kaya uang. Lah iya. Mirip ya. Tuh, larang aja nih. Peles goblok. Apa? Ditampek. Aja digepuk. Nek digepuk iki mbasipun boneka krasa lara. Iki kulite kaya kulite uang lho. Lho mangkane boneka larang. Lho lah iya. Lho, wedok ya iki bonekane. Wedok. Lho, Meneng lho. hei, Pentilku dijewit. Meneng. lek kok iso muni pentelku dijewet? Iku memang reaksi teko mesine. Oh, antene iki. Antene. Aluminium. Iki lho antene. Iya. Aluminium. Oh, aluminium. Ya. Dadi lek kena angin berarti siaran teko luar negeri, teko kono nyaut ngono. Nyaut. Iku Oh. jenenge kena apa iki jenenge radiasi deh. Radiasi. Nah, apa iku? Oh, Kon kepingin tuku iki gampang. dah tuku nih. Loh, iki nek biasane nang luar negeri nek ngedol iki miliaran iki. Loh, kok sik to? Lek masalah rego iki lek kanggoku iki ra masalah, pokoke aku seneng. Lah lek boneka iso nyanyi, otomatis kan cara gawe listrik yo entek akeh. Gawe baterainya ya mesti jelas entek akeh wong boneka sing iso joget-joget ngene ka baterainya lho enek lek 8. Regane Lah larang. iki gedene yo. Boneka ngono regane larang badan cepet entek. Iya. Nah iki gak usah tuku baterai maneh, gak usah diincepno listrik, gak perlu. Gak perlu. Lho, iki pokok kena panas, wut, baterainya langsung ngisi. Oh, koyo lampu-lampu pinggir dalan ngono kuwi. Iya, Kudu dikenekno ono solar panas. cell. Tapi umpamane isir ganti. Ganti baterai. Iya. Yok, ono gone. Terus gone nduk ndi? Kene iki gone baterainya. Yo kene. Iya. Tak Neng. deloke Cak. Iya, iya. Umpama tak tuku kan aku lak ro baterainya. Heeh. Nduk kene ganti. Iya. Meneng lho tak antem iki napa? Meneng. Aduh. Sok. Apa? Cenak iso. Apa? Ndokku didilat. Cak. Ya apa? Baterai ku saroku ya, saroku lho ya. Heeh. Di mana-mana seluruh Indonesia ku ya. Lek sing ABC to apa Akalinta apa iku ya? Iya. Kan dawa. Heeh. Dawa cilik bunder. Iya. to. Terus kotak. Iya. Ngono kuwi. Mm-mm. Lah iki ora. Apa sing iki? Lah iki lho kok kaya modele kaya endok bentes ngono kuwi lho. Ndok bentes. Iya. Baterai litium. Terus marang ngono ku sing situk iku kaya pisang molen ngono kuwi. Ya apa? Dele. Bentuke ya apa? Lah bentuke kaya lah ya
kaya ndok bentes loro. Heeh. Terus marang ngono kaya pisang molen niku situk. Lah kadek terus marang trucup ngene. Pisan molene sok trucup-trucup. Iya. Pisan molene Kan paling lucu. kayake direbung semut iki kaya. Iku ya modele rancane barang larang. Barang larang berarti baterai jenis baru. berarti di Gak iso Indonesia. entek. Di Indonesia iki belum. Durung ono. Onoe nang India, ya. Duh, lah kok ana motone ngene ya. Motone kok persis motone wong ngene. Kaya uang aja nih. Lho motone sak klip ngene. Aku lak ngomong kena spleter. Ngono kena spleter ge langsung obat dhewe. Ngono. Obat dhewe? Iya. Gak teko antene aluminium. Loh, termasuk aluminium. Ki antene. Iki iso nyanyi. Iso nyanyi. Iso, kepengin ro kon. Nek kepengin ro tak dodono. Nek kon gelem tuku iki ana tombole loro. Sing iki tombol on, iki tombol off. Oh. Ro, Ya, iki tombol on, iki tombol off. Iki on, iki off. Sing iku. Oh ngono. Heeh. Jajal e, jajal e. Ngene, iki duripi. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibatut. Kon kok ero carane mateni? Lah kok iku mang lagune wis katene entek ya enggak syukur tak saut masih gak kena ya buang kok dhewe. Lho, iku otomatis. Kon duwe karep batek. Kok kene kok ngono. Kon duwe karep mateni. Dhewe wis ngerti langsung crot mateni dik. Berarti magnetnya kuat ya. Loh, iya. Ya apa? Iki kan batune iki apa iki boneka aluminium. Nah, pokoknya sing laku apa boneka iki gak ono nanti-nanti. Terutama anten iki, anten apa? Anten Aluminium. Ya. Siap ta, Cak? Apa? Umpama aku iku istilahnya nduk omah pi kan akare cilik-cilik. Heeh. Cara istilahnya ngono tak paku dalan ndukur tembok gak apa-apa ya? Lho gak apa-apa. Tekan tembok patun kenceng. Lah, pokok niki nanti lho kon iki. Pakun kenceng bathuke kene. Jelep nang tembok wis gak iso ilang. Wis ilang. Lah terus lek cara cete iki cete. Cete gak apa-apa iki meneh ceten maneh urek-ureken ya gak Cete apa-apa. kan cara diramlas ngene. Iya, gak apa-apa. Ya, sukune. Tapi kon durung tuku aja. Nek kon wis mbok duwi sak karep-karepmu. Aku kan belajar carane ngamplas. Suku. Suku. Kon usuk-usuk kon urek-urek gak apa-apa, tapi tuku dhisik. Ya. Oh, lah kaya lek carane ngamplas kan belajar dhisik. Suku. Ngene ya. Apa? Sandal ini dikitai kucing. Ya apa? Kan Ya gelem wes. tak gak? Gelem. Pira regane? Nek nang kono miliaran, nek nang kene cukup tukun 50 juta. Lho iku duwe kabeh. Lho ya iya lho kok nek murah lho kon. Kamu liyane gak ngarep gelem aku. Waduh. Lho sing larang iki prasamu apane iki lho sing larang? Aluminium. Oh, sing larang aluminium. Iya. Sik, iki mang karo tajiman disangoni kokon. Dikongkon nukokno gawe slametan. Ke slametane mbokne. Heeh. Terus Wis gak apa-apa ya. Persekot ae ya. persekot. Iya kok kurangane tak ngomong. Sing akeh rek Iya. persekot iku rek, aku iki Oh, bakal akeh iki. akeh. Jerone. Oh. Atus-atusan iki nya. Pulsa aku sak bajek. Iki persekot tok lho ya. Iya. Iki nek ana kurange aku nagih nang nggonanmu lho. Iya. Wis ngene saiki kita pasrahno awakmu. Elek api apa jare awakmu wong kon sing duwe. Iki sungguh tak kentirno kali ngono mbek tak cencang gak apa-apa ya. Wis gak apa-apa wong golekan kok. Oh, wekku. Bal tumpakno prawoto ya gak apa-apa. Syarat ya. Iya. Innalillahi. Meneng ae, sepenting oleh duwe. Wis ya, tak tinggal ya. Ya. Nek meneh nek wis sah tak kirim meneh surate. Lah surat apa? Surat pemilikan sertifikat iku. Oh, iya. Asal iya. Ya, DP lho iki lho ya. Iya. Nah, iki golek dalane aku seneni. Bayan taji. Apa-apa, Mas? Pokoknya dak iku oleh hiburan nek ditinggal nang pasar kan gak masalah. Kan tak jajal. Jajal gak ya? Ya. Pakmu. Ulanan karo wong kaya Aku tuku
tuku boneka aluminium. Apa? Aku tuku boneka aluminium. Iki boneka ala namanya ya. Lah, aduh. Ngentut Jon. Ngentut Jon. Ngentut. Iki kok gepukan ini. Loh, iki ngono boneka teko luar negeri. India. Boneka teko luar negeri jenenge alalanane ya. Alalanane ya. Ayo gepuk tak tonyo kon. Pak. Pak mung deh ya. Boneka niki persis masih kulit-kulite. Jiwiten kok kulite wong. Jajalan. Aduh. Aduh, loro Ji. Loh, uniknya boneka aluminium. Iso ngomong. Dadi boneka iso ngomong iki boneka aluminium. Iya. Jajalan ta? Gepuken. Engko lak muni aduh. Aduh. Iki sepiye semandanane? Wong dikongkon nyokot kuping dicokot saiki lho ndi iki jarep ayo duwe ndi ayo. Aduh. Balas genggam. Oh, ana to, Pak? Iya to? Iki golean aluminium. Kacau. Lho to, bonekane wedok. Lu. Ono. Mungkruk. Bonekane mungkruk. Kena baking soda. Kena bir iki. Iso nyanyi, Pakmu. Ha, nek-nek teko ndi? Iki sing uripi. Ha. Iki sing mateni. Iso nyanyi. Sik, cacan sik. Iso nyanyi. Tapi jangan lagu apa? Ah, jangan lagu ngriket. Kriket itu apa tuh? Sing arek-arek nyanyi lho. Kriket. Ah, griges. Kaisa tak tonyo kon. Teh kari manis kurang manis raimu kencing manis. Duh. Iki kuntet. Iki kentut. Kacau. Golekan alamane yo. Saya ngene lho Pakmu. Lagu apa meneh? Ah, lagu sing ngene kok. Pokok saya kok bosok wae saya mau. Cek, pokok saya. Ngene carane. Piye? Nek gone apa ngene kok gone tipan delok bluetooth iki ngene. Potong sama. Mulai. Tet harana pokok nongko sesigar aran alis akan sepisan oleh kodut Golekan alanane yo. Carane pokoke nek kepengin lagune ganti ku ambek dikepeng ngene mamane lagune apa maneh. Lagu apa? Lagu apa? Lagu. Lagu apa? Apa iku? Selamat. Lagu apa? Lagu apa? Ono. Kata kuncine ku ngene mamane koyo caping gunung. Ah. Bareng. Caping gunung. Terus bareng Gorong, Pak. Aja didisiki. Kale. Bonekane gak remoreng-moreng. Boneka mureng-mureng tirik. Bonekane iki iso moreng-moreng. Ngono lho, Pak. Gini, apa? Caping gunung ya? Caping gunung. teh decaman bar coba yor kelingan anak kentut Telu. Puwene ada ya. Apa? Kunci sandine iku ngene, Pak. Dikate lagune apa? Ngene keploki. Lah iki jakanan. Kayak kelompok Doro. Sebab iki boneka aluminium. Oh, berarti teko HP bareng ya iso ya. So, Oh. tak tinggal boleh sik. Ya. Yo, Bu. Jopo anu kendaraan.
Apa iku, Pak? Trek gandeng. Tergandeng. Kegedean. Lho lek iki jane gedine. Bane gak kempet kok. Wes pokoke iso sih. Iya. Tak tinggal ya. Ya. Enggak, rausu banget gini dah. Kok gini rausu kok gomole magul. Ika sakit kok. Nah. Aduh. Ayo kotor ya. Ini satu golekan bintul. Aluminium itu. Aduh. Kok gak kena? Galo, tape, gula. Mang jerene, jeri karo HP kena. HP. Golane guyu. Setare karo HP. Cici. Piro mang sandine mung. Kulo gak sandiwara lucu. Alah gak prolas. Ijal deh. Ayo, komuni ya. Lho, piye iki? Katine ketik. Tiga. Oh, keliru sito lah mereka. Kata tadine ketok. Ropraenmu yo. Ngene digelek lanangan. Ropraenmu iki. Oh, jenenge kok mengkon ngeploki kaya doro. Sik akeku tak singgah. Ya. Oh, kadoan. Rek. Morono, Cuk. Karo gadolan juga sik. Ora gawe. Ini gobi pun. Limang dino gak rota aku. Gatal. Apa tuh? Ada Pak. Berani nesu. Jaluk gerak. Oh, tapene sak gegem. Ah, gak gelem mangan tak tonyo kon. Ayo. Ya apa gitu iki? Gimana karo aku rek? Alamane yo. Stop. Malih. Tak kei iki malih.
Ngene ya, ngene carane. Gua gel. Aduh. Enggak. Muni on nyanyinya dilu lho. Dilu lho, aja gepuk. Tet. Ah. Tet. Tet, tet. Tet. Tet, telok iki lho. Baikut. Kadang gepuk ya ini. Antuk atau gepuk. Aku limang ndol golekan jajar rota aku. Oh, titik rota biatok kon. Si opo iki? Ayo. Ayo, ampun Pak. Pak, ampun Pak. Kon, bujuy aku ya. Pak. Ayo. Kak, ampun Pak. Ampun piye? Ampun Pak. Ayo. Ojo. Ayo, susuku kendor kok. Ngene kelakuanmu golek duit. Ampun Pak. Aku dikongkon rasa, Pak. Sapa? Rasa. Lho diare. Nang kono, Pak. Salo. Sa. Uang. Ayo, Dok. Apa sih, Pak? Ngene aku demosi. Duit cuma Kono boneka aluminium. duit cuma di kono aluminium. Kurangane sih kurang. Ini sama dewa sing gak iso, Dron. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, boleh dibatut tet. Kayak terus muni. Boneka cantik berbaju biru, boleh dilirik, tak boleh diganggu. Iki kurangane ndi, Pak? Kurangane apa? Lah mau depet. Lah iki koyo wong kok. Lah jene Ini boneka dia iki, Pak. Hai, lha apa? Iki Darmanto iki. Iki pokok gak ngerti aku. Alah, kowe jatuh. Ayo, tak gajian kon kok. Lek dicolek amboy asiknya. Oh, golekan lancang. Amboy enak. Namun lihat tuh. Wis gak iso, Pak. Urusannya. Wes gak, iki gak cocok iki. Gak iso iki apa iki? Aku dikongkon iki, Dik. Ayo rene. Apa? Kon iki penipuan kok. Penipuan apa lho, Pak? Lah wong apa kok tak jane kene iki lho. Lho anyane lah pokok pancen botol duit, Kok Dik. tak setel gepuk, tak setel gepuk ya. Lho gak iso, Pak. Aku ki gak apa-apa kali kepengin nyambut Lah iki gawe. kok jen karo aku. Lho iya tapi iki Sing gak iki, iki. Hah? Sing ngongkon iki. Iki. Eh, Sob. Kon kapok tak gak? Yo, iya Pak kapuk sepurane. Kapok tak gak? Sepurane Pak kapuk aku. Lah nek kapok. Padha kok. Apa rame-rame iki? Ah, iki lho, sing jange. Apa rame-rame iki? Embo to, karo aku to. Sama. Sopo iki? Coba sini. Nyanto. Yanto. Sugeng mriki. Glani kon geng. Motomu kok meticil karo. Ah, iki bakul sego iki. Ngene, maju karo. Coba. Apa rame-rame nduk kene? Rame-rame bebarengan. Ayo kanca pada dolanan. Cuk. Wes ati kowe iki. Apa iku, Pak? Apa iku? Apa iki? Apa iku? Kok dilono arek-arek. Wis tuwek elek. Kakek pola dilono arek-arek kon. Ayo. Kalau aku kon. Sapa ngomong? Ngono. Sapa ngomong? Gak. Lah jere Darmanto. Iya. Kono aku. Iya. Ayo kita. Lo minggat. Ayo, kon kari jen. Kon macam-macam tak antem iku kene.
Sok aja ngono cedhak omahe kemuane. Sopo sing omahe? Awakmu Hus. Sapa? Hus. aku dudu hus kok. Sapa cedhak omahe? Antemen wis, antemen. Ya apa iki? Iki enake hawa